kok wedi ndak jet-sete mati. Oke. Lagu apa Pak Dik? Dangdut no. Apa? Oh, tambahan biasa. Oh. Iki pejoget kamu. Oke. Piye jogetane piye dituntut? Biasa ngene. Iki ana permintaan apa, Pak? Oh, arep nguyuh dik. Monggo teng mriko. Mengene Pak nguyuh mang buruki. Kok dadi idak tetanus. Ampun kok pojokan krukne to kira. Nek koyo teng mriku ora balik, Pak. Balik yang nairai lho. Lagune apa Mas Dur? Lagune tambal ban. Oh, tambal ban. Iki. Nganggo koreo. Aku gagasan gagasan. Joget kene. Ngomong koreone piye? Minggat to. Enggak to. Aku tuh ngene iki minggat to. Kok kesane koyo nyingkir ki. Iya. Ora. Gen ketok fokus. Ah, fokus ndokmu gepok kuwi. Berarti Iki kan kabeh ketok. Berarti melu koreo. Mang ya lho, Mas. Syarat Iki iki mung garapan. garapan ki mung dadakan. Wong jole order lagi mau sore. Sore. Heeh. Syaratnya joget mang tak kandhani siji. Menungso kudu duwe dengkul. Nek menungso ora duwe dengkul. Heeh. Ora penak. Ora penak. Iki lagi joget. Termasuk nang isih. Ora. Elek aku tak praktek to. Dadak kan tenggolku iki ya. Ngene aku ngising. Iki bentuke dadi kaya kartrit tok. Gepeng kok lho. Oh, kudu dolan panganan itu isih. Piye iki ya kamu tuh. Kembali ke kono. Nah, kenang piye? Tak tok dendandut ngono. Oh, tekan sih. Oh, Gampang to, Mang. Gampang ya. gampang. Kita arep mbok tiru. Nek arep tiru gurmu kandhanono pilihno kancamu sing duwe dengkul. Enak to? Kan Elek paling kena pajak 3.000. kan penting dengkul lan diutang ora masalah. Paling kena dengkul. Wes ya. Oke. Terus ngono. Ya wes ngono tok. Wes ngono tok. Ngono tok. Wis apa? Wis ngono. Garuk urung dulangan dari kayak manten aja dari. Tak kira dulang-dulangan kok tangane gedhe kon bae jejeli tungkak to. Pacaran romantis banget tangane gedhe men bae bae jejeli tungkak. Pekok e. Enggak apa-apa. Ayo. Aku stres ora masalah. Ayo nyanyi. Oke, aku. Ayo. Danduk sawerane lemah pirang patok. Edan. Tambalanmu ngeri. Tambalanmu tambalan pres dipres sak ongkose. Bayangno. Boyo dhewe ora duwe tambale. Iki ngene. Ah piye? Iki telakku lho kerja. Wes, kowe mesti saking enjoymu dadi kowe ora ngrasake. Kali. Kowe mari bahasa komentar. Kowe ora ngrasake nek wis lakon. Gak wis nek kuping katek iki aku merinding lho. Lho, kayak merinding lho. Dadi kowe tanggap gendruwo. Kalau kancamu dhewe. Padha kayak merinding. Bayangno. Nek apik tenan. Iki aku nyanyi. Wes. Aku tulung ngono to. Aku nyanyi apa urung, Mas? Ngene iki lho wong ndelek. Jangan melu grupmu nggonamu nom-nom to. Iki nggo tua-tua penak. Bisa diapusi. Iki tua gampang diapusi kok. Pokoke ngomong iki setahun sambatan terus ngono. Nek iku mangkat ngejom nganggo linggis. Wis ra mikir kahanan ya. Kok aku nyanyi sing tenanan lho, Ndek. Ya. Apa tak turuti. Lagune Ayu Ting Ting. Nah, dangdut. Apa judulnya apa? Judulnya alatnya palsu. Alamatnya. Alatnya. Ayu Ting Ting lho. Nah, iki dudu penyanyi ya. Apa? Iki bagol toko besi. Oh. Iki lagune alatnya palsu. Kuwi Ayu Ting Ting wedok. Nek Banji
Ayu Glinding. Oh, nama aku ya terus. Bilang untuk tenan tua sini ya. Ayo tong cepet toh. Iya. Kita sini. Kan penyanyi tua patutnya sing MC ini ngormati ya sing tua. Oh iya, maaf. Oke, hadirin sekalian, kita pengiring saja. Oke, kita katakan untuk orang terjalan di tubuh tekanan tuh, Po. Bahasa Thailand. Lagu. Ini nanti sebabnya. Apa kita Gejala apa? Ya, kaget aku mau. Oke, kita sambut. Kita bintang tamu malam ini seorang penyanyi yang sudah tidak anjing lagi. Kayaknya di aku ya. Kok asok-asok nih? Asing. Oh asing. Oh, Iki aslinya ngomong asing nih gandeng setrop metune asing. Oh ya apa? Monggo, ora apa-apa. oke. Please welcome Sube. Kami atas nama keluarga. Apabila salah. Ini mati loh. Kenapa buat jangan kamu mati loh. Tutup lagi aja. Selama hidup. Oh selama itu. Pengen hidup lama. Masih ya. Manuto. Nah aku beli semasa hidup tapi Aku mati. Rasa ngangguan siang-siang. Oke, kamu tuh. Sering musik be, musik. Musik. Ya, so. Please welcome. Tanganmu menang. Musik. Musik. Ayo. Ini tetap diceluk. Depression no. Ya dari sudut biru ada dul dan Ini taman makam pahlawan saja. Orang itu lupa buaya. iki mana iki mau fokus Gotik arep mati ya. Aku ora apa-apa, aku mati bisa dhewe ora apa-apa. Paling sing tak izin cangkemmu. bahaya iki terjadi iki nang nginjem tenanan. Nginjem tenanan kita bakal lali. Penyanyi baik. Ya. Untuk teman-teman yang mau goyang kami persilakan. Kalau ingin nyantai kami persilakan. Kalau ingin kukur-kukur karepmu ya kamu dhewe. Ada alat baru. Semua bersama-sama. Kemana
Iya. Itu apa? Request. Request. Iki diangkelok iki lho. Ngapa to? Terus ngono pas dol nyanyi ya-yane ping 7 ngono iki lho. Waduh. Aku mbok pakake. Aku ora ngomong apa mbok jare lho. Odin. Hati-hati kowe. Aku ora ngapa-ngapa lho, Dek, sumpah, Dek. Oke, aku ki ngerti, kowe ki ngerti. Aku ki jiwamu ki ngerti. Sumpah. Jiwamu saat ini terganggu, Yang nganti ngapusi, yang nganti aku ngapusi, sesuk aku keciret garing. Wah loro banget lho Mang Bima. Yang ngapusi aku jujur, Dek. Oh. Aku ora muni ya-ya mau. Ora kita ngapusi kayak kan pekok rambut bener. Yo ngono wae nang rambut. Hati-hati kowe. Matur nuwun. Berarti tas aku separuh juga. Ya. Kowe ngono ta kowe ya? Ya. Rasa nyanyi kowe ya? Vokalis ora ngaku ya. Vokalis Itu kok bisik-bisik apa dum-duman kowe? Ora, aku ngandani jangane ludah iki ora ngono. Iki mau. Kalau udah mbok ngurau kok. Yo. Rasa nggoen apa jenenge? Ya. Yo. Nah, ora 3/4 ngono apa to? Palsu produksi otot. Asu palsu tinggal lep. Oke langsung entuk iki. Langsung. Iki modele unggul. Mungkul wong wis kewir-kiwir. Oke. Asi palsu buat anak coba-coba. Ini ora anak ta? Harus sungguh-sungguh. Oh, harus tunggu-tunggu. Sungguh-sungguh karo coba-coba ki rasane padha. Aku iya. Asi palsu kayak ada manis-manisnya. Bar kemet-kemet. Iki ngarang iki.
Ora enak. Jadi salah aku salah. Oke, kita joget bareng ayo Mas Tani turun. Yuk kita goyang bareng. Nyanyi bersama-sama Ya, bergembira. tambah malam tambah meriah yuk. Oke, Mas Tani kendangnya Devi. Kendangnya Mas Tani digiyake ben meriah. Terus disiarke lah tadi main gitu. Yo lah. Apa? Apa ini masalah apa? Oke, demikian tadi Radito. Oke. Wis ngangak. Iki baca diumumke lagu. Oke. Iya. Bareng. Ayo Mang, joget rene. Dicokot tengu. Oke, satu lagi joget bareng. Satu lagi. Kok legane kula ngono lho joget kok belum ngono yuk. Sing lagu umum.